Iya iya. Ya ya ya. Lo lo lo. Ya ya. Oh iya. Yo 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 yo. Saya Putra Manunggal. Yo. Hey. Yo yo yo. Ya. Yo. Oh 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 oh. Oh. Ayo ayo. Saya. Orang lo aneh. Oh. Iya. Cangwi punya. Ya. Os. Yo. Yo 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 yo. Ayo Cahaya. Cahaya Putra Manunggal. Cangwi punya rak ngono Kang Jomit. Iya, oke Kang Jon. Delontonge kabuaran le. Oh deh, wong ganteng dhewe. Oh ah. Hey. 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 Oh ya. Gendang reog milik Kang Dimas Wicaksono. Ya. Ya, Oh ah, oh Ais. Oh iya. Oh iya. Cahaya. Lale lale lalo. Oh ah oh. Oh ayo. Ayo dijogo nak ya. Oh Ayo. Atur pambuka. Ayo komentar Jumakno. Kula ngatur pambuka. Hey. Oh. Kula ambiwite. Kula ambiwite. Gelaran seni reog campur sari Pagelaran kesenian seni reog campur yo iki reog Cahaya Putra Manunggal paringan asma iki reog Cahaya Ayo reog ditakno. paringan asma Paringan asma dipimpin ini kecongwi pribadi Jowi pribadi pun pimpin ini kecongwi pribadi kang paring alamat Paring alamat Kapuaran Kunir Lumajang
Nuwun gunging panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan selamat siang yang terhormat ingkang mengkuwi gati. Ingkang ada hajat inggih punika Bapak Giman Laili sakeluarga. Juga para tamu undangan yang kami hormati serta para penonton masyarakat Desa Munderlor, Kecamatan Yoso, Wilangun, Kabupaten Lumajang. Sugeng mepanggil malih selamat berjumpa kembali bersama pagelaran seni reog campur sari cahaya Putra Manunggal ingkang dipunpimpin Kacung pribadi dengan markas besar Desa Kabuaran, Kecamatan Kunir, Kabupaten Lumajang. Minangka satu kehormatan dipun undang langsung dumateng Bapak Giman keluarga dalam rangka ulang tahun sang putri tercinta Ananda Laili yang ke-9 tahun. Kami doakan semoga panjang umur, menjadi anak yang soleha, berbakti kepada kedua orang tua agama, nusa dan bangsa. Juga terima kasih atas support dari si Kumis Audio saking Rai Yoso Wilangun, juga Buddha Yawan Lumajang. Hadirin, seperti biasa di awal perform kita ada tari dadak merak cahaya Putra Manunggal, dilanjut tari sekar jadilah dan ban dengan berat untuk Anda. Kami aturkan selamat siang, selamat menonton. Semoga Anda terhibur. Sugeng mirsani, semoga. Oke, diutamakan ada di Pinanganten. Itu Pak Nosing tuh, ya. Oh ya. Iki reog cahaya Putra Manunggal paringan asma. Iki reog cahaya Putra Manunggal paringan asma. Yo cocok. Hey oh hey. Hey oh hey. Paring alamat Kabuaran Kunir Lumajang Panggonan. Yo Kabuaran Kunir panggonane. Kang paring alamat Lale. Kabuaran Kunir Lumajang Panggonan. Yo oh as yo ayo dipurutamakan adik Laili minangka putri ibu saking Bapak Giman ditumpani dada merak yo Oke, monggo sedaya putra putrinipun Bapak Giman ingkang mengkuwi gati, khususipun adik Laili ingkang diulang tahun ing siang menika ditumpakne sing tuwuk kalian dipun sukani utawi dipun paringi lelagon utawi tetembangan sing kepenak ingkang sekeco. Monggo Mas Wahyu dipun tembangke alon-alon nggih.
tembangipun Aja Cilik Ati dados eyo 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 ya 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 la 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 Ada Cahaya Putra Manunggal, eyo eyo ada Budayawan Lumajang, ada Kumis Audio Production. luar biasa. Ayo bes yo yo Aja cilik ati le nang dunya wong lanang sing siji bocah arep kang kelendi oh mesti biae keturutan nang ati percaya ngacungi curakane kabuaran markas besare yo lo wis kenekno yamur koleto liyo kolade bisa ngerekyani ngerti nopalan arti dewalan sing kurang kembiang hangas remake sepirang-pirang lan make ake kembiang dunya hang ayu ketelo yo Cahaya Putra Manunggal, yo oh ya ada tambori gandal yo aja cilik ati le yo cilik ati yo le dunya wong wonten sing siji arep koletan kelenggi mesti biae keturutan kula lara le kujangan kepiran wong liya hati eman hati pucuk hati yo oh iya percaya yo kacungi curakane kabuaran kundir panggonane lo wis kenengno yangor koletan
Andere-andere Bapak Giman ingkang kersa numpak reog kula sumanggaken dipun persilakan. Minangka lagonipun Aja Cilik Ati sampun kelajengaken kang hibur panjenengan sedaya masyarakat Munder Lor Yasa Wilangun sedaya para kakung Sumawana Putri ing siang menika sesarengan Cahaya putra manunggal makarya sesarengan si kumis audio sound system saking Krai Yasa Wilangun lumaca. Monggo sak lajengipun ugi dipun tembangke sing penak malih kangge ngibur sedaya para pamirsa ing wanci siang menika. Posisinya oke ditakakno sing apik ya. Udan kerekes reng wayah kalu gawe ati sor tambah sintru koyo nasib iki sing ana artine sing gawe mesem mas yo akeh hansun dino ati sing bisa ayo mergo akeh hansun angen aiki yo mau karya masih bersama Cahaya putra manunggal. asik lah Wah asik diwenano maneh. Ada si kumis audio sound system. Ayo tuh, golongan tuh. Ayo jejer bolone le. Iya, oh. ati sing bisa ayo mergo akeh
pun ngandung borok sampun kalajengaken sesarengan artis biduan Cahaya Putra Manunggal. Monggo kemantene nggih ditumpakno malih sedaya derek-derek utawi dulur-dulur Bapak Giman kang kersa numpak reog monggo dipun aturi. Monggo dipun minangkani utawi dipun lelagoni ditombangno sing penak maneh kangge ngibur masyarakat Mundelor sedayanipun. Sesarengan budayawan Lumajang Cak Irawan original si kumis audio saking laladan utawi dusun Krai yo Sawilangun. Sedina-dina mung nangis gawene Bapak Giman sing leren-leren sampai alom mripate. Bapak Dimas Warga katuran nyawer artis biduan sedaya nggih. Yo ya oh pengen seru ayo tong meg golele saya Pura Sinoman mau diantar satu kerdus aqua. Terima kasih. Haus.
bojone akeh tenan. Tok kembang Yo, oh ah, yo, ya ya, oh ah, yo, oh ah, oh ta. kadung ore mengerti Oh. dong wis mati ra ono Semua iki. Oke, terima kasih. Terima kasih. Menguangi ibuke pundi, ibuke Mbak Kakung. Nggih sedaya pun monggo dipun Ibuke kinten sekaken. Nggih. Jika kersa nyawer monggo dipun aturi. Oh, sia kaget bedal. Menika tembangipun tetes elo sampun kalajengaken kangge ngibur para pamirsa ing wanci siang menika tasih sesarengan cahaya putra manunggal ingkang kagungipun kacawi saking Kabuaran Kunir Lumajang. Makarya sarengan si Kumis Audio Sound System saking Krai Yoso Wilanggun Lumajang. Monggo dipun minangkani utawi dipun paringi tetembangan ingkang sae ugi sing kepenak maneh. Ajak Dimas. Jut. Karib Iya. Cik tukang kebuli senden ya. Oh yo dadi lah nyatane yo sun anggen raino lan bengi oh iya yo ya ayo Cak Dimas oh lela lo yo
besan kadung wis teko lan jodone kelakon bang kakung turune umune oh enak kaya ya kepengin apa mbak nang dadane pengin apa malih bersama Cahaya Putra Manunggal wayahe tim Ajo Cinta bro yo menika tembangipun turu nang dadane samanggala jengaken kari cerita oke das pundi ayo kayak tembange kari cerita oke ayo dikaisak gending maneh kari cerita nggih kemantene tumpakno sing tuwuk maneh ayo Cak Dimas sak gendeng maneh adik-adik sing ning pojok kulon aja kicepring nak rempak kuwi nak dados kisah wis ra ono saiki kari cerita ayo Jabel, bental-bental Jabel yo oh oh oh
Cakso, goyang Cakso. Ayo mencak-mencak kok ngene. Iya, iya, ayo tuh, Michael mana tuh? Goyang kembali bersama. Ada Cahaya Putra Manunggal. Bocah. Ya. Kalau sing enak mana bro, ya ya. Ketut, sing duwe sekading le. Vokalnya tambah dikit. Yo yo. Oh oh. Goyang ono. Ayo Cakira. Ayo. Mantene wis tuh lupa reok